Alhamdulillah, Bu Kesi. Dalem, Pak Dalang. Ah, dan suaramu ketok gede men mesti kuareken kowe mesti. Wah, ning ndi-ndi mangan mau ngene Bu Fitri dahar, ngene Bu Suci dahar. Ayo. Ngene Mbah Kirun ya dahar warakan. Lah nggih to Pak Dalang. Jenengane kok nggih buka rahasia. Pancen nggih sakniki niki kok kula nggih gumun lho. Kula niku kok kemaruk men nggih. Nafsu makan kula niku kok saya suwe saya kathah ngoten lho. Mula sakniki awak kula dadi bedah sakmenten. Ora kok saiki lek kemaruk. Wiwin biyen sampean pancen wis kondang sinden Surabadok tadi. Lek ngerti panganane wis tubuh wah buka lek mangan wah nyenengke. Ya pancen enak tenan lho Pak Dalang. Awake dhewe kuwi yen disugata karo ingkang kagungan kersa ngoten disumanggake ya kudu menghormati ngajeni. Senadyan to asine iki wis kebak wareg mau ning daleme Mbah Kirun. Ayo nduk ndang madang. Nggih Mbah. Ternyata lawe nang kono bothok iwak aku lho jenenge iwak kucul. Apa kuwi sing meturine gedhi-gedhi kuwi? Heeh. Napa Pak? Mlanding nggih niku. Enak ya kula mangan sak piring. Wau tenggriane Bu Suci kula nggih didamelke napa niku jangan lombok ijo. Wah, enak pedes tak pangan. Wau tenggriane Ibu ingkang ransit wau. Bu Fitri. Kula nggih muadang malih kalih napa jenenge iwak pitik dipoteng-poteng niku. Matur suwun. Pinter lho lek mu milih iwak pitik ingkung utun sing kok pilih mek ndas nganti tekan buntut. Ha iya. Utuh lek kuwi. Ha iya. Nggih. Nggih Pak Dalang. Saestu dalu menika kula remen sanget. Sampun saged sowan wonten ing Darmareja mriki pun ping 14 taun nggih Bu bojo kula. Lek kula paling nembe ping 7. Soale sakderenge kalih kula dheke kalih sinten ngoten. Jenengan apa nggih? Saderenge kalih kula kan riyen nggawani sinten ngoten. Jenengan apa? Oh, Bu, mboten nate nggih Bu nggih. Kula riyen karo wong wedok gila kok mbiyen ae. Angger wong wedok nyedakno kula langsung dekep ibu kula. Ibu wedi, Ibu. Ayo. Ayo. Matur nuwun, tenane ya Pak, tenan. Matur nuwun. Nah. Kula nderek ndedonga, mugi-mugi masyarakat wonten ing Darmareja mriki sedaya kemawon mulai saking perangkat masyarakat tansah pinaringan kesarasan, kesehatan Bapak Ibu. Murah rezekinipun, dipun paringi bahagia keluarganipun, dipun paringi sehat sedaya, gampil anggenipun pados rejeki. Ngoten nggih. Sakniki kangge nglipur panjenengan kula tak nembang niku wau Pangkur Semarangan. Senadyan to pun manak papat niki suwanten kula mugi-mugi tasik kiyat. Nah iki kaya mbek ya menak papat. Iya, Pak. Ning tak jaluk senadyan to aku wis awakku mblegentong kaya ngene, sampean ya aja nglirik wong wedok liya lho, Pak. Ora nek critane aku nglirik wong wedok liya ora nek. Lek nyawang langsung lah kerep kuwi malah. Lah ndek mau sampean melu aku kok kono ayo aku ngerti sampean dioyok-oyok karo wong wedok diambungi sengak-sengok masane aku gak ngerti ning pojokan kono mbake sing gawe jilbab mau ndi ora ngerti lah nek bojone ning kene. Loh ngono kuwi jale rene lek wani rene ayo rene ngajak endi mau sing ngambung bojoku sing gak foto ayo gak apa-apa rene ora apa-apa. Lah iki lho piyayine. Ayo rene Mbak, rene Mbak. Kayak miki. Kenalan karo Bu Kesi, masane aku ngerti tak lirik ndek mau.
Ya Mbak. Atau ya ayune kaya ngene mula dhek mepet wae. Iya. Ayu sampean Bu Kesi, ning enom iki dadi. Salim mriyen, Bu. Iya, ya Cah Ayu jenengmu sapa, Nduk? Sinta. Sinta ha? Nggih. Sinta. Lah Sinta aku dadi Rahwana, tak colong kowe engko. Lho, mulai nakal to Pak Yoyo, mulai nakal to. Ngeten iki Bu, lek cah wedok ayu nakal ngeten iki bojo kula Bu. Njaluk disunati malih nggih Bu. Lho kalau ibu-ibu malah belani aku, ngoten niku normal Bu Kesi jare ngono. Ngefans Bu Kesi kula. Nggih. Pak Yoyo. Ngefan kalih Pak Yoyo. Ning mboten kalih kula to. Remen kali. Dua-duanya. Oh ya Allah. Daleme nggih Dharma mriki, Mbak. Takon Bapak Nggih, Yoyo. Darmo Selatan. Dharma Selatan. Tasik sekolah napa pun? Tase. Kelas pinten? Kula kelas 3 SMK. 3 SMK. SMK. Kok iso ngefan kalih kula sing jenengan seneng niku wonge apa wayange? Nek Mulai, ibu mulai. niku remenane ten Lingguh, limbukane ngoten niku. Sinten? Ibu. Sing tak takoki awakmu nyapa kula. mbokmu kok tak atutne kowe. Sampeyan sing seneng napa nih? Kula nggih wayangane remen terus Ah. sini-sini. Iki sapa ki lek ngerti wayang? Anu Nata Mandura, Prabu Baladewa. Edian, ngerti wayang tenan saiki. Sinten wawas maneh jenengan? Sinta, Sinta, iya, weh elok tenan. Bojone Sinta sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya, pinter. Sampeyan kaose ukurane napa? Ora tenan napa? Kula L. L. Pak, anu L Pak Bud. Ini, rene. Kayane bonus saiki. Wah, dikandung hadiah. Sinta. Sinta sapa komplite? Desinta Trikartika. Desinta Trikartika. Kartika ya apa ngerti ora? Bintang. Bintang ya. Semoga kamu bisa menjadi bintang di Darmorejo sini. Amin. Iki enek gambare Cahya Kuntadi mergo aku nyalonke dewan ki ana. Ayo, aku ya DPR, dalang perwakilan rakyat ngono lho. Nah, lho Mbak, Cinta. Iki. Iki. Suwae, Pak. Hah? Sae. Sae napa won? Sae. Sae. Iki tulisane lho, iki. Ibu-ibu kae meri kabeh kepiye? Sabar sik. Lek pengen tuku. Nggih, jenengan. Nggih. Nggih. Sinta, ya. So, anu karo ibuke matur ya. Nggih. Sampeyan sok lek rabi kon nanggapne Pak Cahya Kuntadi. Nggih, nek anu sampean eling niku kula nggih pernah sampean dukani niku lho, Pak. Kapan aku nyeneni Anu awakmu? ten gene Pak Herminto ten KUD mriko. KUD. Oh. Nggih, kula pas napa nggih? Umur 2 tahun kelas loro Masa SD. orang tahun wis delok wae. Loro SD, kali loro SD ya. nggih. Nggih. Guyu cekakaan nonton napa gara-gara niku. Oh. Terus sampean dukani mungkin nek anu engko nek rabi ra nanggap aku tenono. Ngoten. Oh iya. Terus akhirnya piye kesimpulannya sok lek rabi arep nanggap? Nggih, anu dongaaken kathah rezeki mawon, Pak. Amin. Lah kathah rezeki lek ora nanggap padha mrongose. Oh. Nanggap ora, seseni danange kene. Nanggap ora. Nggih, amin. Nah, plastiknya iki. Nggih ngamanke ngono ya. Lek karo cah wedok ayu lek menteleng aja mbombo. Tak sawang kok jur mentelengi cah ayu wae, Sinta wae. Tekan omah awas lho, ora tak paringi lho. Alah. Ora njaluk mau wis kok. Aku dhewe. Dek Sinta. Nggih. Muga-muga Dek Sinta sekolahe sukses. Amin. Dadi putri sing pinter, Amin. membanggakan wong tua, Amin. ngarumaken jenenge keluarga. Amin. Sing penting sampean angger sregep ndelok wayang, engko akeh ilmu-ilmu pengetahuan baik jasmani ataupun rohani sing nang kene iki enek kabeh, pengetahuan tentang hidup. Semalam kuwi isine pokoknya komplit neng uripe menungso kuwi komplit. Enek susah, seneng, juga ada solusi-solusi dari permasalahan-permasalahan yang selama ini kita alami. Nggih. Sama ndelok wayang, oh ki enek masalah ngene ning desa kene. Cara menyelesaikan bagaimana? Iki ndelok wayang. Pasti akan ketemu jawabannya. Ngono ya, semangat bener, belajar Sinta. Cahayu. Delok wayang, Nduk, aja ndelok dalang ya. Nggih. Dan delok wayang kowe untuk pelajaran hidup, ndelok dalang, wah, kowe iso kintil-kintil kok. Lah nek anu ningali ten YouTube kan sing ketok wayange, Pak. Nah iya, dalangnya ora ketok to. Nggih. Mergo aku dalang basa lelembut pancen ora ketok.
Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mbak Sinta ini Darmo Selatan luar biasa. Nembang ora? Arep nembang ora? Mboten saged. Iya. So, salim karo Bapak Yoyo, salim. Dicium tangane. Sinta ku ya manut ae. Ya, Dek. Engko kaose lek mantuk dikeloni ya. Nah, ora lek meteng. Gawat. Ayo. Saiki tak nyuwun ibu salah siji sing kendel sapa? Ayo, Bu. Bu. Rene ngacung biru. Jilbabe biru rene. Ayo. Nah, lah dalah. Siji. Ayo, Bu. Nggih. Ket mau guyang-guyu karo bojoku wae. Rene kaos tak dol ra payu-payu diubral ae. Ya mangga. Iki buke jan piyayine sumeh. Gawendut. Aku sik paling tuwak ya ngene. Ya Allah. Sayang mboten. Mboten. Sepuh niku cara santene malah kenthel mboten napa-napa ora. Nggih. Wah, tase aku. Aduh. Oh, nggih, Bu. Nggih. Nggih. Salaman kabeh. Jan. Penggemare Pak Yoyo jan tuwek. Ora apa-apa, malah kuwi sing barokah. Malah aman lho, tuwek-tuwek malah aman. Simik. Nah, iki. Mriki, Bu. Asmane sinten? Kula Bu Suwarni. Suwarni. Nggih. Jenengan anu to? Jenengan daleme Darmo mriki. Darmo Rejo. Darmo pundi? Darmo Selatan. Hah? Darmo Selatan. Darmo Selatan. Nggih. Oh nggih. Sing marai seneng sampe nonton wayang niku napa? Nggih limbukane nggih seneng, Pak Dalange nggih ganteng, sindene nggih ayu-ayu. Sedulurna panjake nggih ganteng-ganteng. Ya, panjake ganteng kon ya. Iki paket komplit iki. Lho komplit mangkane kula nek ganteng mriko. Nggih, ning miki mang cedhakne. Sampeyan wis sepuh karo mik ketoke gila punan nggih. Pun gila. Nggih, kula caosi kaos kersa. Kersa kula wau badhe nyuwun kok. Iya. Ukurane napa jenengan? Napa nggih? L. XL jenengan. XL nggih. Nggih, XL, kabut XL. Nggih. L. Nah, kene. Luruse engko gara-gara lurung kas. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Ini. Ya ampun. Bu, jenengan asmane Bu sinten wau? Bu Suwarni. Bu Suwarni. Gandeng jenengan pun pikantuk. Nyapa kok juga HP? Lah kula badhe nyuwun foto jenengan. Waduh. Arep nyapa? Waduh. Selfie, Bu. Selfie. Nggih. Ya ampun, wis nene wong akeh piye? Kuwi kleru video Iki kuwi. foto niki mawon. Enggak difoto. Tak fotokno. Ayo. Ben 1 2 3 Pak video. Dereng. Ben marmatine nyenengke wong tuwa iki ya munggah swarga. Umur nggih Bu nggih. Nggih, Bu. Sik. Nika Bu. Oh sik to, jenengan enten semboyane ngeten. Diadahi kuwi, heeh. Tase isine apa to kuwi? Isine Du. Heh? Dompet. Duite piro? Gak salah Bu. Masakne. Sampe milih kaos apa dhuwit? Pinter, tak takoki milih kaos apa dhuwit? Ya kaos ya dhuwit ya. Mila jenengan tak sawang kok kene jan kaya kotak amal. Kaos mawon lek dhuwit ndang tek nggih. Niki kagem jenengan. Ning ngeten sik, NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati ngono sik. Yo. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi. Cedake Bu, cedake Bu. NKRI RI Harga mati. Cahya Kuntadi Cahya Kuntadi tetap di hati. tetap di hati. Baleni sik. Oh sik alhamdulillah engko sik. Baleni kudu rentuk kleru, lek kleru tak tarik kaose. Kula nggih, Mang. Ayo ngene ya. NKRI harga mati, Cahya Kuntadi tetap di hati. Setunggal wis tuwek lali. Ya wis alon-alon sak penak jenengan niku ndang nggih. L Miki cedhake. R A Kok iso RA iki apa? RA Kartini jenengan jenenge. NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia kan disingkat tadi NKRI. NKRI Heeh. Harga mati. Heeh. Cahya Kuntadi tetap di hati. Ya. Ya. Nggih, kula mang dongakne nggih.
Mugi-mugi sehat terus. Amin nggih, kula dongakne payo sehat terus, kula nggih mugi sehat. Nggih. Asale pados rezeki lancar. Nggih. Kula nggih lancar. Lancar kabeh. Lancar apa bayi apa ya lancar atine? Lancar rezekine to, Pak. Rezekine oh Paringi nggih. sehat. Amin, amin nggih. Biar pun tuwa kersane sehat. Sehat. Oh iya. Sampun Bu. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ya ampun. NKRI MKRI Harga mati. Ya lah. Ya lah Bu. Beh Jan, kemayune rai rame-rame ya ampun. Ya Bu. sehat terus, Bu. Nggih sehat, nggih Bu nggih, matur suwun Bu. Saiki nembang Saiki Bu, nembang nggih. Wis ta, lek guyon wis seneng to? Wis ya lek guyon ya. Wis. Mingkar mingkureng angkara akarana karenan marati Awas, ngambah nada tinggi. Jerit-jerit ngono kuwi apa gulune ora lara to, Mak? Ora wong kulino bayi pisan, Nduk. Ora masalah. Ayo. Awas. Rampung kok kene esuk tanggal 19 sowan ning Wates Kebon Agung Mejayan. Sowan ana apa kuwi jenenge ngene Pak Lurah Alex Susanto. Ya karo Pak Mudin. Ning kono. Klebu mau sing mucuki awake dhewe kuwi mau mahasiswa isi Surakarta jurusan pedalangan. Ya Mas Hafid. Iki daleme ya Bon Agung kono. Kuwi generasi yang hebat. Mau wis entuk apresiasi yang luar biasa nadyan dalange iki sik cilik parandene suarane gedhe. Iya. Wonge cilik ning suarane gedhe. Mergo sosok ya kuwalik ketoke wonge gedhe ning asline anune cilik. Ha iya ngono kuwi. Hafid iki generasi hebat. Pokoke lek apike ngono kuwi dadi yen menampilkan dalang saka luar daerah Madiun ning ya iki engko sing bibit-bibit dari lokal Madiun ya kudu ditampilke. Iya. Kaya tulis Sindu barang kuwi ya juara kuwi. Kuwi ya bocah hebat kuwi. Ya, Lanjut, Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa
matur sembah nuwun. Monggo dipun lajengaken mawar kuning. Mawar adalah bunga yang harum, kuning adalah emas. Semoga dengan bersih desa Darmorejo tahun 2023 mampu mengharumkan dan mengindahkan Darmorejo. Semoga menuju zaman keemasan. Wah iya, amin ya rabbal alamin. Monggo mawar kuning. Sembah nuwun Bu Kesi. Sampun ya Bu. Nggih. Menika kula wau khusus kagem Bapak Harminto. Wah iya, Pak Masudin. Mugi-mugi saged kangge panglipur penggalih sehat selalu sekalian Ibu. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu Mas Cahyo. Sugeng makarya wonten ing Bali Desa Darmorejo mugi lancar ngantos paripurna. Kula Pak Yitno MC ingkang kepanggih dhateng dalemipun Bapak Haji Daryono Blimbing Klecorjo. Nggih. Salam hormat dumateng panjenengan Bapak. Ya Pak Yitno. Matur sembah nuwun. Ugi wonten melih sugeng dalu Mas Yoyok sugeng pentas mugi tansah pinaringan karaharjan sedaya. Niki dalang muda asmane sinten wau? Oh nggih. Kala wau Mas Hafid saking Madiun, mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Saking Pak Sairan Palangkaraya. Wih, matur nuwun. Nggih. Isih ana isih.
Kula teng ngajeng piyambak monggo ngopi mriki nggih. Saking kula Udin Nganjuk sampun dugi lokasi wayangan. Woi nggih. Matur nuwun sehat selalu Mas Udin. Ya. Uga saka Mas Bayu iki. Mas Bayu. Mas Bayu Aji. Pangapunten Mas nyuwun tembang ninggal katresnan. Kersane penonton makin kesengsem. Wah nggih, siap Mas Bayu, ketua panitia iki. Ketua panitia. Ya diaturake, Mak. Diaturake. Coba aku tak nyuwun karo Mbak Birgita karo Mbak Uun Febriandari. Wah ya men turun gunung. Ya. Ini Mbak Uun bar healing deh neng Ngayogyakarta wis fresh pikirane. Ya. Men mudun yo dikormati ku tak tang tang. Oke, dados. Wis kerep ya tak jak ning Darmareja ya Mbak Un. Nggih, laras. Iki wis sampean nggawa mic awi kae. Nanti saiki ora tak nggo mic dhewe. Ning ndi awimu? Teng griya. Isih to? Isih. Alhamdulillah. Wong iki ya komedian kok. Iki saka Bonsari, Jumok. Ah iya. Lek Birgita kita lagi pisan iki ya, Bir? Nggih, nembe niki Pak Dalang. Wah iya. Bocah iki cantas rek iki. Iki pancen iki rombongan anyar. Bocah ya dhuwur, bocah ya cantik. Iya, Pindahan apa nih? Lah pindahan apa? Heeh, pindahan kok gak pero ya. Niki saking anu Bu, saking Kota Tahu Kediri. Namine Birgita Ayu. Nah. Nggih, Bu, derek pitepangan nggih, Bu. Nggih. Ngapunten lek suarane kaya bledek nggih, Bu. Pancen ciri khase ngoten niku. Ha iya. Iki bocah iki pawakane apik-apik kabeh. Mergo jaman saiki iki penampilan sinden iki penting. Sinden iki menjadi bunga pentas ana panggunge wayang. Mula ya kudu digolekne sing cantik-cantik, sing nom-nom, sing resik-resik ngene iki. Ya. Ora mung sinden, Nduk. Nun sewu ya, mbuh jagate budaya utawa jagate nggen agama. Yen wis masuk ke dalam media sosial, gelem ra gelem kuwi ya dadi entertain. Mbuh kuwi dalang, mbuh kuwi ustad, racake sing viral saiki mesti sing ganteng-ganteng lho. Iya apa? Saiki ora eneng kok dalang buluk-buluk ya ora eneng. Ya. Ustad barang ya mesti ganteng, bagus-bagus kaya Gus Idam kae. Ya. Ya pancen ya kemajuane zaman, gelem ra gelem sing jenenge budaya agama masuk dunia entertain. Kaya ngono kuwi. Iki mau pamundhute Mas Bayu ketua panitia dipinangkani. Nggih. Ninggal katresnan. Oh, nggih. Dibawani ya, Un. Apa pangkur apa ngono lah. Pas Marandana, monggo kencana wong loro. Ya. Pangkurinoso men nggih. Pangkurinoso? Oke, bagus. Coba. Wis katok ndingi le hiburan. Sampun. Wah, ning endi nginepmu? Kula. Heeh. Ten Gunung Kidul. Gunung Kidul. Jeneng tindak mriku Pak Yoyo. Cocok niku. Cocok. Nggih. Iya ngenteni praise. Aku saiki laris lho tadi ya. Arepe healing, arep liburan angel. Alhamdulillah nggih mayang. Nggih mayang, Pak. Ora nyopet. Dalang yo mayang takoki. Alhamdulillah. Iya. Ya sok lek longgar kaya ndempen kae bareng-bareng ngono kae. Tapi larang to mriku. Nek ngejak kathah wong wingi niku larang. Lek larang ya wis njuruk kae lek. Balik njuruk. Saiki njuruk bergas ya saiki. Iya, bergas ya.
Ayo. Njuro kae. Kok nek ado-ado mabuk. Iya. Heeh. Ning njuro kae kena ndang iso ngrokok, ning bis kesuwene ora ngrokok-ngrokok. Ayo. Ayo. Ya Mbak Un dhisik Panggorinasa karyane Suwargi Ibu Hajah Supatmi. Ya. Larane. Latah. Ugi kula aturaken dumateng Pak Lurah Agus Klecorjo Mejayan sugeng menyimak lan ugi sugeng mirsani. Ya. Terus Mbak? Mbak Birgita, ya Mbak. Oh, Mbak Uun. Mong sliramu tanah liya dak tresnani lahir Dibacutke ninggal katresnan kula nyuwun garapanipun sak rambahan langgam rumiyin sing kedua jaranan. Wah iya Mbak Uun karo Mbak Birgita. Coba diaturake. Bukaan dhisik, ayo Bir. Nangis sajroning atiku nalika sliramu
Matur nuwun, wah dan meriah tenan. Wah iya, nggih. Sembah nuwun, nggih. Mau ana sing ngercakke kunci surga. Yen ra kleru saka Pak Klecorejo. Oh iya, Pak Daryono. Iya. Kunci surga dhisik. Bar iki lagi dibacut ning ya kuwi Wisa Tresna. Ya. Monggo ca dipun aturaken Miftahul Jannah la ilaha illallah. Ya. Kunci surga dados Kita berjana,
manungsa becik padha elinga urip ning donya uripe mung ngetara mula padha sungkema mring Gusti Kang Maha Kuwasa anut piwulang suci sarta pitutur agama matur nuwun kuncine swarga la ilaha illallah kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah heh para kadang sing banget tak sayang yen syukuran sing apik nanggap wayang regane ora larang 20 juta aja dinyang ayo lha wong Darmo tetep dinyang wong dulur kok ora dinyang dudu wong Darmo hebat luar biasa. Nah iki ketemu layange, Nduk. Iki mau dikersakake dening pepunden kula Bapak Juwarto. Oh iya Pak Juwarto saka Gading Balirejo. Sing biyen uga nate nimbali awake dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo nyuwun tembang kunci surga. Saking Bapak Haji Juwarto. Desa Gading, Kecamatan Balirejo, Madiun. Katur kanca-kanca wonten proyek IKN Kalimantan sugeng midhangetaken wah iya diparingi tali asih karo Pak Juwarto nggih matur sembah nuwun ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Mas Cahyo Kuntadi nderek monitor Kuntadi Channel atur salam kagem sedaya kru Madangkara lan sedaya warga Darmorejo mugi tansah sehat seger waras saking Bapak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Wah iya. Sembah nuwun. Iki ana sing nyusul meneh. Matur nuwun sampun dipun paringi ninggal katresnan. Wah, iya iki sawerane nyusul ya. Matur sembah nuwun. Wisa Tresna, sapa sing diaturi nembang? Siapa lagi kalau bukan Mbak Tri Hastuti Retnowati. Wah. Tak goleke sinden sing berbisa tuh. Ayo Mbak Tuti. Mudun kene Mbak Tuti. Sinden sing berbisa. Tes. Halo, selamat malam Pak Yoyo. Aduh. Aku krungu swaramu rasane maces kaya siniram tirta sewindu. Ah, masak. Heeh, masak. Nadyan tok ora tau masak ning omah. Ah, jenengan mong gawe atiku seneng tok wae. Jenengan mong gawe atiku seneng tok wae muni ngono. Lah dhewe nyambut gawe ben-bengi ngene niate lak ya gawe ati seneng to, Tik. Ya iyalah, nanti kita bersenang-senang. Mas Dar. Oh iya. Iki lho Mas Dar wis kembali ke habitatnya kan. Selamat Mas Dar, putra-putrine wis lahir lancar. Wah iya. Sik, aku mau kasih selamat dulu buat Mas Dar. Boleh. Selamat malam Mas Dar. Selamat malam Mas Dar. Malam. Bagaimana kabarnya hari ini? Biasa. Pasti bahagia ketemu saya ya. Biasa. Tapi ya jangan gini-gini. Nggih. Oh iya. Nggih. Iki lho Tik, sampeyan duwe perbawa sing hebat apa ngedap-ngedapi. Sampeyan medun barengi Bapak Kajimbing Bupati Madiun berbaur dengan masyarakat Darmorejo yang tercinta.
Selamat datang Bapak Bupati. Nggih. Sehat selalu, sukses selalu nggih. Matur suwun sampun kersa tindak mriki, berkahi warga Darmareja mriki nggih, Pak. Menawi napa niku mboten saya diaturi rene. Tulungane Oh, apa nggih. mungkin luwes. Pak Bupati, selamat malam lagi. Pak, nggih nuwun sewu niki kagem berkah semuanya untuk kemakmuran semuanya. Posek to langsung rono iki to rene. Lah Pak, lah aku terpak Bupati lho. Posek yen Pripun? ngaturi piyayi iki ya ben Iya. kerenan penggali iki kudu dituju apa kang dadi pekaremane. Oh mekaten. Biasanipun Garuda Pancasila. Lah, Sik, ya. siap. Mumpung sasi Agustus ngono kuwi. Siap, Di Madiun siap. telah apa itu dipasang 7.000 lebih yaitu penerangan untuk keindahan Kabupaten Madiun oleh Bapak Bupati Kajimbing. Nah, Ya, luar alhamdulillah biasa. suatu prestasi luar biasa, nggih pencapaian yang sangat sukses. Dan di bulan Agustus walaupun banyak bendera yang berkibar, enek gendera sing abang, enek sing ijo, enek sing biru, enek sing kuning. Namun di Madiun merah putih murni tetap di dada orang Madiun. NKRI harga mati. Cahyo Kuntadi Tetap di hati, selalu di hatiku Pak Cahyo. ini ngetake kaos lampu. Endi kaose urung lho sing sinden, urung Ose, Pak Yoyo. Garuda Pancasila atur hormat dumateng Bapak Bupati Kabupaten Madiun. Monggo so, dados. Ibu-ibu, ayo nyanyi bareng Garuda Pancasila nggih. Semangat. Bareng. Garuda Pancasila adalah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil harus sejahtera, beri bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka. Merdeka! Merdeka. Merdeka! Oplos tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Haji Ahmad Dawami. Ayo diatur ini Pak Kuwi. Karena spotnya sudah sangat lama, Pak Bupati. Dan sawerannya sudah Dan saya sawerannya sudah saya terima. Berapa Pak Yoyo? terima. Ora tak hitung. Minta njaluk kowe kok ora. Anje, non sewu sangat dengan hormat. Nggih, saya aturi panjenengan minggah teng panggung. Selamat malam. Monggo Pak. Nggih Pak, tak jemput Pak Yoyo. Oh iya, Nah, lho kok aku ditinggal? Apa ngaji aku gendong? Gandeng, Mama. Pak Bupati tulung niku Ayo. mak ulih teng Gude niku Pak. Monggo Pak. Untung kula wau berangkat mriki sarungan gantos nang mriki lho. Napa nggih? Wis sak umur-umur digandeng niku nembe niki, Pak. Nggih. Pancen niku berbisa niku, Pak. Berarti beruntung saya malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pun kagem sedanten ingkang rawuh.
niki lengkap ketingale nggih. Pak anggota DPR lengkap. Pak Kepala Kesbang wonten Pak Muspika nggih lengkap. Matur suwun kerawuhannya para pinisepuh sedanten ingkang rawuh. Alhamdulillah hingga dinone setupliwon ya. Nggih. Di Medion hari ini tadi Kotmil Quran sekabupaten. Katam 776 kataman hari ini tadi. Muga-muga barokah nggih. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa tambah ditambah bengine iki wayangan. Wis muga-muga wong Darmareja kabul kajate kabeh. Amin. Nggih, kula pesen teng Darmareja pokoke bar wayangan ngeten. Niki kan wulane Agustus ya. Bagaimana kita tetap cinta terhadap Indonesia. Itu yang terpenting. Carane terus pundi? Carane yo ayo dijaga kerukunan, dijaga kebersamaannya. Wis pokoke apa sing iso diparing ning bangun desane monggo bareng-bareng. Ngoten nggih. Wis pokoke entang delok wayang aku ya tak melu ndelok wayang. Nek bupati niku jane teko ning wayangan wis ditenteni duduk sambutane tapi sawerane. Aku ya sadar saja. Mboten kula pangestune kok, Pak. Oh, nggih, nggih. Saweran kula pun mboten nyuwun mergo pun kula tampi. Mboten nyuwun malih. Ning sangat luar biasa panjenengan niku menawi saking kacamata kula sangat merakyat. Estu, Pak. Wong wingi bar hari jadi wayangan niku lho. Kedahipun lak bupati anggar bar sambutan rata-rata terus istirahat ngoten niku. Jenengan nenggani kula nganti rampung. Sik sempate jagongan kalih kula jam 5 nembe kula nyuwun pamit. 5 esuk, Bu. Meh Pak Bupati lali ora subuhan niku men. Kalih kula. Mboten sakjane tak jak ngenteni subuhan asline mboten krasa mawon pian. Oh, alah. Kula pun disiki nika, Pak. Teng transit pun disiki. Nggih, pun. Wis pokoke iki kajate wong Darmareja kabul kabeh lah. Amin. Kula pesen saestu niku wau tak baleni meneh. Jaga kerukunan di sini. Ngaten nggih. Tidak ada yang namanya keberkahan itu hadir dalam perpecahan. Ngaten nggih. Gak enek keberkahan iku tumeka neng suasana masyarakat sing ora rukun. Kula yakin Darmareja panggah tetep rukun. Ngaten nggih. Amin. Pun ngaten mawon Mbak Cahyo. Kuwi kurang siji ali-ali. Wah, siap. Nggih kok dawuh. Sing sigrak pokoke. Ngaten mawon. Siap. Aku engke kuwi urung ngopi wis dikon munggah. Kula biasane nggih ngoten kok, Pak. Nggih. Kula dereng sarapan dereng napa-napa. Tapi catatan kula wau kula kalih Pak Kepala Kesbang, ayo salin celana dhisik ya. Kula wau sarungan. Mriki wau sarungan salin celana sik rasane gak menak mayre diparani sinden lho. Nggih. Jemput nih. Nggih. Leres Pak menawi jenengan teng mriki wau sarungan, wo diplorotne niku. Ngaten nggih, pun. Mugi-mugi sehat sedanten. Amin. Ngaten mawon saking kula wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Bupati Madiun. Nggih, Bapak Ahmad Dawami. Ayo. Luar biasa. Sing dingendikake iki apa jenenge mentes, pantes lan ngemuwos ya kuwi bab kerukunan kuwi lho, Nduk. Ha ya kuwi kudu sing digondheli kenceng tumrape kabeh para warga masyarakat. Pancen ya Indonesia iso nggayuh kamardikan ki ya nganggo kerukunan kuwi. Ya luar biasa. Ya Tik, sampean wisa tresna sik ora apa-apa, Pak Bupati ben ngopi-ngopi dhisik. Bar wisa tresna engko lagi ali-ali, ngono. Diaturake iki apike ya awakmu dhewe wae. Gerakane ngal ditiru Pak Yoyo. Hah? Cara si Uun nek ra dhewe gerakane ngal ditiru. Oh, awakmu senengamu gaya acara dhewe meni ya. Enggak, saya sekarang sudah insaf. Insaf ya. Iya, padha kancane Pak Yoyo. Iya, dadi pedomane pamane loro iki padha, aja nganti sing siji iki gaya acara. Kudu sing siji melu karo kancane. Lah saya kan suka buat masalah Pak Yoyo. Oh, lha pancen pegadaian ora ya. Pusat masalah. Pusat masalah. Ya, Ya, diaturake iki pamundhut wisa tresna oleh Mbak Tri Hastuti Retnawati. Dados. Nova digoyang. Yo.
nadane pancen yo dhuwur-dhuwur nanti ya. Nggih. Wah iki ngalahane Pangkur Semarangan lho iki. Oh, saya serba bisa Pak Yoyo. Elok awakmu lek Pangkur Semarangan paling ya sak dhuwure Bukesi nadane malah. Emang tinggi-tinggi Pak Yoyo. Ya tinggi ya. Semakin tinggi semakin enak. Ah, iya, bener. Ayo. Sinawang seliramu ora bisa hantuki gitu loh Pak Yoyo. Dan aku iso gemes pengen ngidoni malah. Sio-sio. Ora sayang aku karo kowe iki sia-sia piye to. Pungkasan bisa kayak saya. Nggak bisa. Memang yang lain nggak bisa edan seperti kamu. Edan karo budaya lho. Iya. Luar biasa. Pak Yoyo kan nggak bisa kayak saya. Nggak bisa. Seliramu, Pak Yoyo tak terus nanti. Lah kan kayak gitu, Mas. Saya ajari kamu. Ngopo? Sebabnya wong wedoke nang ndi mesti medeni. Kenapa? Hantu mesti wedok. Masa sih? Wewe gombel. Iya. Peri. Iya. Terus apa iki jenenge kayak suster ngesot. Iya. Heeh, sundel bolong. Itu kan saya. Heeh. Sundel bolong. Ayo. Lek lanang malah lucu-lucu. Masa? Dono Kasino Indro. Tom and Jerry. Lho. Kadir karo apa doyok ngono kuwi. Berarti wong wedoke medeni kabeh Pak Yoyo. Medeni. Lek wong lanang menghibur ngono kuwi. Lho ya enggak gitu. Saya kan lah ya. Lah buktine kowe nembang medeni. Itu kan namanya kan berkreasi Pak Yoyo. Aja dipaido ben sak senengku. Ya sak senengmu. Pancen kene tak liarne kowe iki. Ayo takon. Mas Dar, sepiro Mas Dar? Ayo. Pripun Pak diliarne nggih Pak nggih.